Halo, saya Mita Anggreni. Jangan lupa like, comment, and subscribe di channelnya Indra Cahaya. Ojo lali yo. Karsate, bosku. Ya, Pak. Yuk, sudah tong. Sampai repe sama ta. Nangis ngono ae. Ora ya wedhus ke yang ini kita. Tak wedhus jo putih to. Kowe no mate ben reso. Aku ki oke ae. Nah, oke reso pol iki. Ayo, wes golek reso. Mana Pak? Tak kira bidun tro iki semua mawur. Sampak. Eh, sapa nu sing ndelok? Ndelok ya kowe lho padha ae. Oke. Penting kan bakar sate to, Bos. Yang kowe metu genine. Ki pasono sing anu kowe lho. Iki ketokan gem. Anggo pangot mang lho. Jagung sing cemolong. Lah iya. Ora enak gue lempeng eneng. Agak jantan. Kacang tanumah lho, agak leh ulur. Kuwi, agak leh ulur. Apa iki? Ayo nang kene. Lek harus karo. Wo yo. Kabare piye? Dibakar ambune wis beto. Bidok sinombe. Tapi gue apa, Jok? Panas, panas. Wah, mangan iwak ning jero terus mlebu tunah. Delok iwak pitik mang ning ndi ngono. Oh, dia banget iso. Eh, kok golok piye ta? Golok sih golok bacok bature. Lho kok jebok banget ngendi sangat cilandek gedung dong. Ah. Tum coding. Tak ada aja rebutan ya. Ini enak enak lho. Oke wis arek entek. Cara entek ubine tembung. Sek jagunge rong golek. Info jagung cemolong kok. Eneng ning tan kono. Kucing lho. Kucing lho kok ibu. Iya piye? Seropok senduke. Kowe arep ya? Hah? Arep ya. Aku tau keblong kok. Dhewe baru diganggur. Kambing guling. Kambing guling. Wedon pan duwit pisan jare. Kambing guling. Arenge ojo oke kok. Enak-enake. Arenge sik pol iki. Angkat sik. Kobong kok. Ganti ke mobong ngono. Enak kopong ngedeni apa-apa tuh. Bahaya tuh nak kopong. Kopong bahaya. Kayak tau kopong kan. Ini karek loro malan. Ini karek sitok. Ini tak balik pun aja. Lihat ya tak balik ini. Hambernya enak ya wenger-wenger. Ini sana pak anu ya pak kirek ya. Kok merjot tak kirek ini senen. No timbu tapi enak ya ni Pak Cing. Kok mecet asine oleh saidik to, golek tambah gas ning omah. Lah wong wis kadung entek lho gek tagih omong iki kok bocah liwak kucing. Dia nek nggon aku anu neng Mbah Sorop. Wong wis KO. KO tukang golek kucing, ngerti kok Indra ya didol dagingnya ning pasar. Tapi ngomongnya wis gak iwak kucing. Wak entek. Lak ketek omongnya. Lho lak ketek piye ya, Pak? Wah, biar Mbah Sorop liwat kucing delek ya, Bro. Heeh. Sorop liwat bar gede arep bakor. Ditang. Enggak nyate. Enak juga Pak Ketek. Nyate yo, Cet. Ndang berapa, Cet? Oke. Di bodo nang arep kan, Cet. Teh. Kira ngowo iki. Lha piye kadung kaya ngene kok. Menikmati kebulukan. Sangit mah mending iki. Kalem-kalem ae, Jo. Iku kebakaran wing kok. Lagi pas wingi ngantot. Ora murah apa? Nek iwak wedhus ari Pak sapi sanu. Pite ya. Wedhus ya kaya kelo. Kadep
Kobongan ku anu dong. Kobongan ku. Iki semu kok. Semu iki ge. Siap merapat. Iki nyandi? Daging guling. Daging guling pe sate yo, daging guling. Eh sing kebakarane ndang gorene. Ora bro. Apa ne sing umap ge? Nek kopi ne lho. Ora. Sego njeplak. Njeplak. Wes, wes. Njeplak. Oke, sate sesuk buka nek perapatan perang Mas ya. Oke. Lha nyapa buka nek perang nek wong mantu sisan satene ngono lho, karuan tanggapane. Tanggapane 10.000 plus bakar sate ngono lho. Iki anak-anake kurang ora iki. Ndang dhewek ngono lho. Kasih iki kalo. Cita-cita wis cukup dhewe. Heeh. Lah, kuwi nak kene wadi anu. Lah kok iki ya mesti kayak madang dhewe maksudku. Kok kena sate sajo. Dadung. Wong wis duwe anu kok. Pesuruh kok. Wis sertifikasi lho. Timbang kok cekele gerene. Pri? Gila. Urung wis sertifikasi dadung. Wes, sertifikasi yo. Ya dang. Nek iki karek ukur-ukur nang kene lho. Sertifikasi engko nek waya pensiun karek ngajokne kok, Dong. Guring Mas. Boleh ya, wis nata iya. Ndi? Wes dang celupen kuwi nyelup kuwi ya. Heeh, celupne lup. Terus. Lah kuwi lho, tak cilik-cilik kuwi lho. Kuwi lho, iki Dong, iki lho, cilik Dong. Ayo wis 4 2. Wes dang, papak nanti. Dang, dane kuwi ada. Nah. Iki putra aku nang lup mono. Cek. Heeh. Oh, kok iki. Sing wedhus iki ra kok kaya sambel. Mbek, anu wedhus. Pina, Mas? Wedhus cilik sambel. Wedhus e? Dong, wedhus e digolek rambanan, Dong. Heeh. Ndepno ngublek kan anu banyaki. Terus banyaki. Wis ndukono to sing jeblok kowe. Mama Pri, wis entek ta Pri? Wis. Ya entek iki, Mam. Ya jagunge lho. Ya premadan to sih ta. Jagung. Ngomong-ngomong to. Ya jagunge. Yo, lek kok jeruk bebar. Kuwi mate jalo sing. Ya ora, anune ndi? Jagunge. Lah entek kok siram. Lah to lah. Wis sare. Cuma lo BKP ya. Ya, kulon guys, kok balik bro guys? Burung. Tiga kita balik. Sisi yang ingin kira sitok-sitok terus. Sama sambil sitok-sitok. Itu udah roto sambil. Cepi. Gue boleh ngono dong. Teko lawang dodok mana yang ngono? Dok. Mas kecanduan pedus. Cek. Kok kan mani pak pedus. Pedusnya jaluk kawin ngono loh. Kayak opi dulu ngerak, wes, angel lagi drag ya kan? Is karya lagi pas, loro lagi. Lagi dokumentasi gue nek gue, wes, pirang-pirang tahun kan delok ise. Kena gue cerita loh. Anak bojo. Kebakaran. Kita bahas nggak sih? Cinta iki, ayo kita siap. Ayo orang. Cintanya dong. Segoy tau dong. Kenember dong. Jikone. Kok kalah nang tanganku teh royal pol itu. Coba iki. Coba iki. Iku kancane anu iki. Bapak jupuk nang iki lho. Iki iki. Iku solar iki. Wes iki mateng iki. Ya dikono. Iki opo iki sesuk iso. Kok Wei dia di banyu. Iki tak sisine kalkulan iki sampe. Repot. Lah kuwi nyandi salah sik. Repot. Lha iya. Weh, bahaya cah kulan iki ya kan. Nyapa? Tak dicilik ambek arek. Lek arek loro piye? Kebakaran kalo. Kebakarannya paling ngejeblok. Weh, ndak kuat iki nggo. Hai, aku Alvinita. Jangan lupa like, comment, and subscribe channelnya Indra Cahaya.
Terima kasih.